Sahabat Gemilang, segera Anda dengarkan acara yang akan mengupas seluk-beluk seni budaya Kabupaten Magelang. Semua dikupas tuntas dalam Borobudur Semawur. Borobudur Semawur bisa Anda dengarkan di 96,8 FM LPPL Radio Gemilang. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu, berkah dalem lumintu dateng kula panjenengan sami. Sahabat Gemilang, kepareng pepanggihan malih kalian kula Unggul Wicaksono. Ing wanci kalodheng dalu menika lumantar 96,8 FM LPPL Radio Gemilang, jendela musik lan informasi. Kula sakadang sowan malih ngabiyantara lumantar gegono wonten ing giyaran adicara Borobudur Semawur. Satunggaling adicara ingkang budidaya nduduk-ndudah mekaring kabudayan Jawi tilaranipun para mimpuna dening kalodhangan dalu menika padatan saben malam Kemis kula badhe sowan lumantar gegono badhe manggi dulur-dulur kula kadang-kadang pandemen wonten ing tlatah Kabupaten Magelang miwah sakiwa tengen ingkang saged nampi giyaran 96,8 FM. Lan dene ingkang samangi mboten saged nampi saged hamirsani wontenipun streaming utawi YouTube ingkang kababar lumantar gemilangfm.id. Dene wanci dalu menika kula ing samangke mboten kiyambak ananging rawuh kadang kula desanta lan kaping kalih samangke kula tasih nenggo kadang kinasih kula ingkang mijil saking saereng-ereng Redi Merbabu ingkang rikalenggan dalu menika samangkih kadang kula winasis menika ingkang badhe sabiyantu kalian kula anggenipun badhe nduduk-ndudah miwah jejereng malih menapa ingkang sampun katilar dening para mimpuna. Dening samangkih mbok menawi sampun rawuh saderengipun rayi kula rawuh Desanto ngaturi sugeng rawuh. Inggih, pangestunipun Om. Inggih, matur nuwun sarawuhipun pinanggih karahayon. Menika nyuwun pangapunten tasih nenggo kamas kula. Oh. Anu sinten? Lah, pangapunten alhamdulillah. Sugeng sami Gusti sehat. Nggih, pangestunipun. Panjenengan sehat, Dik? Dalon. Sehat ta? Nggih, pangestunipun. Oh, nggih syukurlah. Tak enten-enteni. Karang Jon dilalahki ning dalan ki lak ya ora mesti lancar ayo. Karo Mbak Ayu apa ora? Tak kon ngenteni njaba kono. Alhamdulillah nek Mbak Ayu ki rawuh. Wah, ayo nang kono ya wis. Namung sekalian. Inggih Pak Santo lan iki. Ming nek kesah dalu niku tak mengke. Wah, nggih to lak enten sing nderekke. Nek menggok niku enten sing ngeplang. Wonten seksi. Lah, laras nggih. Inggih. Ngaturi sugeng rawuh, Kang. Nggih, pangestunipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, para kadang sutresna budaya miyarsa lah menika kadang sinara wedi kula ingkang samangke badhe nduduk-ndudah mbiyantu wontenipun adicara dalu menika wonten ing Borobudur Semawur. Dene ing samangke ingkang badhe tuwuh pandangun miwah panyaruwe saged lumantar WhatsApp wonten ing nomor telepon 08 gangsal 78 968 968. Nah, dene dalu menika ingkang badhe kababar nenggih Sri Widowati. Kok Sri Widowati? Sri Kresna. Sampeyan kok senengane kok terus. Karang yo kelingan Romba Ayu kok. Monggo. Anjenengan wae Kang sing anu sing babarke kalih kamas kula niku. Nggih. Nyuwun pangapunten. Nggih, terus pundi Dimas? Nggih. Gayut kalian tokoh Ringgit Wacucal. Nggih. Ingkang
jejuluk Prabu Kresna utawi Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih. Lah menika kados pundi babaranipun lajeng sejarahipun kados pundi supados mangke para pamriksa menika lajeng mangertos nggih. Ngaten upami kok mangke wonten pangandikan ingkang dereng saged katampi dening para pamriksa, para pamirsa menika rak saged paring panyaluwe utawa paring pandangon. Lumantar WhatsApp kala wau. Lumantar WhatsApp. 081 gangsal 78 968 968. Nggih. Prayogi sanget nggih. Monggo, Dik. Nggih, matur nuwun Om Unggul, Dimas Kikis, amargi kula pinaringan kelodhangan namung menapa nggih? Gampilipun namung sakdermi menapa dipun wastani sambung rasa utawi namung nggih namung sakdermi berbagi ilmu, pelestarian nggih. Pelestari budaya lajeng ingkang naminipun sampun tresna kalian budaya. Lah menika ingkang baken Dimas. Leres nggih. Menika dene dalu menika kula kok lajeng mendhet menapa? Tokoh Sri Kresna menika kok kadosipun ugi klebet narik kawigatosan. Ngaten. Temtunipun dumateng para kadang ingkang mbok pilih namung sak dermi kangge nambahi seserepan. Nggih. Menika kula ngaturaken tokoh ringgit Sri Kresna. Nggih. Menika amargi Sri Kresna menika kadosipun yen kangge tepa patuladan utawi kangge conto tumrapipun gesang bebrayan menika kok kadosipun kok nggih prayogi sanget. Wah, niki Kang Mas. Sing diarani najan mung gambar miring ringgit kuwi to. Nggih. Ning bisa kanggo contoh kanggo patuladan. Leres Dimas. Ning saderengipun minggah wonten blabaranipun wewarah. Nggih. Kok kala wau Kamas kula menika ngendikaken Sri Bathara Kresna. Oh nggih. Napa menika nggih dewa? Nah, monggo Pak Sandra. Aku ora ngerti to iki lak kudu nyuwun pirsa. Wah, ngoten nggih. Nyebut karo Sri Bathara Kresna terus pukulun lak ora. Leres. Ha nggih. Sri kok Bathara Kresna nggih, leres. Nggih, mila dipun wastani Sri Bathara Kresna menika Sri menika sesebatan yen to Nalendra tumrapipun tanah Jawi nggih menika Sri. Lajeng Bathara menika amargi Kresna menika mila pancen titisipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Lajeng mila pun sebat Bathara nggih. Kasinungan sebutan Bathara. Bathara. Bapakipun. Bapakne Sri Kresna. Apa piye kuwi? Lah iki ana Bathara bapake lak titis sing dewa ta? Wah, titise kuwi tegese kepanjingan. Oh, kepanjingan. Ora putrane. Betul. Oh, dadi titise iki kepanjingan. Oh, lah iki lak ya kudu sinau. Nek ora kepanjingan iku ora kesurupan. Surupan, gek sujuwa kesurupan. Oh, titisan menika kapanjingan utawa apa? Nggih. Kasinungan wahyune Bathara Kresna. Bathara Kresna dadi Bathara Wisnu. Bathara Wisnu. Oh, nggih. Ah niku lak mudeng saniki. Mila lajeng pun sebat Kresna menika lak mila pancen Kresna menika tegesipun cemeng nggih. Cemeng nggih. Mila yen wonten pedalangan mila dipun wastani Sri Bathara Kresna, Sri menika ratu, Bathara menika titising Jawata utawi dewa, Kresna menika ireng amargi mila pancen Sri Kresna pakulitanipun cemeng terus balung sungsumipun ngendikanipun ngaten kacariyos dados balungipun ugi pancen cemeng. Tegese nek kaya Nun sewu kaya pitik iki cemani. Cemani leres nggih. Ning lek niki wujuding jalma. Jalma. Ya jenenge ya ora iso disebut meni terus Sri Bathara Cemani lak ya ora iso. Anjir. Kok mesti Sri Bathara ayam nggih. Kramanipun. Leres nggih. Ah, sekarang yo kabeh niku kudu sinau kok. Lajeng monggo pun lajengaken kula tak ngrungokake niki. Nggih. Nggih Dimas. Nggih kalian. Ini kok ana wayang loro Mas iki? Oh, iki rak ya
Menika sami. Oh, sami. Sami Oke, nggih, nak. nggih sami. Santu kagungan kok. Oh, Wah, koleksine kat. Ning koleksi wayang lho, nggih Nah, mboten nah. koleksi sanesipun lho. Lah menika. Nggih ampun klentu. Nggih. Mila menika yen wonten nganu ringgit utawi wayang menika tokoh-tokoh wayang menika sok kadang-kadang yen tokoh utama lak sok wonten perangan wanda nggih. Oh, Wanda menika wonten upaminipun Kresna nalika jejeran wonten kedaton negari Ndorowati Ah, menika wonten. menika nggih wandanipun Wanda Mangu. Oh, Nggih. nalika lenggah dampar. Dampar Nggih, kencana ngaten. leres-leres Oh, Dimas nggih. menika sinebat Wanda Mak. Wanda Mangu lajeng titianipun menika ulat-ulatan utawi pasuryanipun menika semu tumungkul nggih. Nggih. Tumungkul Sekedhik luruh ngaten, leres-leres nggih. yen cara nganu luruh Nggih. lajeng panggenan Jojo menika ugi langkung luruh ngaten Oh, dados. nggih, nggih. Dados ngeten iki nggih. Ah, ngaten menika. Ngeten iki nggih? Nggih, Nggih, mboten mboten ngaten mungal, menika, ngaten nggih. mboten mungal nggih. Kados kula ning ngeten iki nggih. Ah, leres cocok sanget menika. Jan sedulur kok luruh Ah, temen. nggih. Ah, nggih. Nggih. Pasemonipun. Ah, nggih. Ning niki nek nglingok nggih angsal mboten nek ngeten iki. Ah, nggih, mboten mlingko mangke cengeng mangke Dimas. Nggih, nganti kaya wayang wae terus Ah, iso nggih ngulang kok ya, jenenge. Monggo unjukane. Abi. Monggo, monggo. nggih. Lajeng ingkang angka kalih menika Wanda Surak. Hmm. Nah, yen Surak menika dipun ginakaken nalika ringgit Bathara Kresna menika wonten pagelaran Jawi utawi mboten wonten kedaton. Oh, ngaten nggih. Menika bentenipun kalian Kresna ingkang Wanda Mangu menika saliranipun jajanipun langkung mungal ngaten nggih. Oh. Yen kala wau luruh ngaten yen Nggih. wonten Menika pagelaran Jawi mungal. nggih mungal. Terus tegak ngaten. Tegak nggih leres. Lajeng Pasuryan. sak biur badanipun menika cemeng sedaya. Oh, ngaten. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Menika yen wonten pedalangan menika mila pancen paugeranipun ngaten menika. Oh. Dados titianipun yen upami ringgitan jejer sepisanan negari Ndorowati Kresna ingkang pun agem tentu ingkang badanipun Mangu. biur. Nggih, Nggih, mangu badanipun mukanipun cemeng badanipun biur praos utawi gembleng. Oh, ngaten. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Mangke upami adegan jejer sepisanan Ndorowati sampun paripurna paseban Jawi upami Kresna medal saking kraton sampun Gantos ginakaken semua. ingkang menika nggih. Kang, Nggih menika. Pripun iki? sampean preso ora sing diatur sing dingendikake praos utawa gembleng warnane. Nah, mudeng pun, ra kuwi. pun ngendikaken Wah, kula Dimas. niku apa to? Apik wayange niku. Nah, lah menika supados mangke mboten seling surup praos utawi gembleng menika ingkang kados pundi? Oh, ngaten nggih. Nah, nggih. Nggih, Kula nggih, ngertine Dimas, nggih. wayange niki larang niki. Oh, ah, niku wis. Ah, nggih, nggih. Dados ingkang dipun wastani gembleng menika lak yen wonten wayang nak wonten ingkang badanipun brom emas kuning. menika nggih, Nggih. kuning emas menika. Hmm. Menika kangge bentenaken dados badanipun menika sedaya warna kuning menika. Namung kuningipun kuning emas. Nggih. Menika Namung pasuryanipun ingkang pasuryanipun ingkang cemeng Cemeng. nggih. oh, maksudnya dibrom mas kae. Berarti awake kuning, Kuning. pasuryane cemeng. Cemeng. Oh, ngoten. Ah, Ajeng. lajeng yen surak menika Kresna menika wonten werni kalih. Oh, ngaten. Surak rengganis kalian surak dengkek. Dengkek menika ingkang langkung dengkek dados. Surat dengkek ora kaya kancamu kae to. Ah, sana. Aduh. Sinten menika? Surat dengkek. Oh. Niki nggih. Ah. Gabungan Wonten surat sederek ingkang Nggih, Oh. niki gadah kanca nggih namine dengkek ning ngapunten nganggo surak pura to, Kak? Mboten. Oh, mboten. surak huse. Surak ure. Nggih, sorry, ngapunten karang yo. Karang iya. Terus menika anu bentenipun pasuryanipun langkung dangak napa kados pundi? Nggih. Ah menika sekedhik peranganipun yen ingkang surak rengganis menika radi luruh. Oh, ngaten. Ingkang surak dengkek langkung dengkek janipun surak ngaten. dengkek nganunipun dados dengkek. Oh, Menika surat rak dengkek menika Nggih. langkung ngaten nggih. langkung dengkek nggih. Wah, jen tegak ngono. Menika rak Nah. sinaosa anu ning benten menika. Nggih, nggih, nggih. Anunipun lak dengkekipun benten. Oh. Lah langkung Oh, degek ingkang oke. Oh, nggih nggih.
Nah, menika ndegek nggih, ingkang menika. Nggih, leres. Terus sepintas sami ning janipun. Dados langkung ngeten. Nggih, langkung ndegek ingkang menika. Lah menika kagunanipun yen menika surak rengganis. Sampeyan ndegek cobi. Kurang Yang dengkek. menika ndegek. Kuwi surak dengkek kuwi mau. Nah, Kuwi dengkek jan sampean iki yo. Jeneng ora ngerti kok. Nggih nek lakune terus ngono kuwi ya jenenge dengkekan kuwi lara boyo. nah boyoken. boyoken, surak boyoken. Nggih. Lah menika yen upaminipun surak rengganis menika yen wonten ringgitipun Ngaten. menika kangge wonten pathet lasem utawi wonten pathet songo. Yen wonten Lasem pathetan kalian sawo menika menawi surak rengganis. kedahipun surak ingkang Rengganis nggih. tetep semi rada lurus. Sami sithik. radi luruh. Menawi pathet menyura menika sawah Sampun ginakaken ingkang dengkek menika. Oh, langkung anu Langkung nggih. degek. Nggih. Langkung Terus degek. suasanane rak pun santer. Sampun nggih, sampun santer nggih. Nggih. Bicara nyambut gawe kuwi wis saya muntak mati. Wah, sampun nggih. Wis arep nganu, tekan finish. Nah, wis cepet. Ayo cepet, wis meh. Wah. Wis Nggih, meh biyen. tekan nggone Ah. rampung kuwi mah. Ah nggih niki rembuge wong to nek sing cah nom-nom iki meh ngono ora pirsa. Dicepetake gitu. Cepetake. Tegese Gendang. lah ya tegese wong kula nek ningali jenenge gek wayangan ngoten niku nak pun menyura ngoten. Lajeng napa pathet galung ingkang nggih to. Nggih, leres. Wus langkung Iramanipun. cepet. Wah, langsung ayo cepet. Wah, engko anggere buanter sampak langsung tutup kayu. Nah, wis rampung. Lega. Lega sampun tancep kayon ngaten nggih. Nggih, lajeng ayak-ayak. Pancen nek Lajeng ayak. pun Kalem. ditancepke niku njuk lega nggih niku. Ah, jan. Nggih. Lajeng golekan. Oh, Golekan nggih digoleki ya, Digoleki. pun goleki menapanipun menika. Dadi ceritane kuwi ana sing becik utawa ana sing tuladha ora perlu dicontoh. Nggih. Aku ya ngono-ngono ki mula pendak esuk rampungan kuwi ana adegan golek. Oh, Leres nggih. lajeng nyuwun pangapunten. Nah. Menika watekipun kados napa? Nah, kok Nek nggih, nggih. Sri Bathara Kresna niku. Nggih, Raka Mas Antawa lak ngendikaaken bilih. Lah tokoh Sri Bathara Kresna utawi Sri Kresna menika saged kagem tepo Tuladha. tuladan. Nah, Leres nggih. Menika jatuhipun Watakipun kados wantunipun napa? kados pundi? Oh, Nggih. nggih. Ye mligi tokoh Sri Kresna menika mila pancen sampun sampun dados menapa nggih sampun kaprah piyantun sami priksa saperangan menawi piyantun ingkang sampun pono babagan menapa ringgit. Nggih. Ini karakteripun Sri Bathara Kresna menika mila pancen wicaksana, Oh, bijaksana. wicara, Nggih. kepara amargi menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu mila pancen saged cara tembungipun ngerti sadurunge winarah Oh. lajeng waskita ngoten menika Nggih, nggih. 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 Terus ngerti sadurunge winarah lan mila Kresna menika titisipun Sang Hyang Bathara Wisnu amargi piyambakipun menika dipun dawuhi supados tedhak wonten mercapada utawi donya menika amargi kangge mbrasta angkara murka. Nggih. Nggih. Kamangka yen Bathara Wisnu mila pancen dewa pemelihara menapa nggih Kedamaian. dunia kedamaian. Nggih. Dewa pemelihara Nggih. kedamaian. Nggih. Amargi kacariyos nalika Sri Bathara Kresna menika dipun tedhakaken wonten jagat raya mila pancen sampun dados garisipun mila pancen angkara murka nalika semanten ketingal dosaya ndadra mila kedah wonten utusan Oh, ngaten. Nggih, menika ingkang Terus lajeng. utusaning dewa Sri Sang Hyang Bathara Wisnu. terjah nggih. ing Acapada nitis wonten Bathara Wisnu. Kresna menika. lajeng Bathara minangka Kresna, lantaran nggih. kagem perdamaian. Perdamaian leres Saiki nggih perdamaian. Oke, berarti ini seorang apa iki? Hmm. Orang yang menerima mandat Nah, untuk menjaga perdamaian. leres nggih. Duta perdamaian. duta perdamaian nek terus cara nggih. saiki. Duta Ah, nggih, perdamaian. nggih. Saiki duta perdamaian iki dicontohke teng nggen pewayangan mung antarane
Pandhawa karo Ngastina. Senajan yo ana kembangan negara-negara seberang nggih. Leres nggih. Mergo Bathara Kresna kuwi serine Barata Yuda Iki nggih. nek nanggon kae wayang Ramayana ora ana Bathara Kresna. Nggih. Mboten Yen enten, Ramayana menika Rama nggih. Nggih. Bathara Rama. Tokoh sentralnya Rama. Menika ugi titisipun Bathara Wisnu ugi. Nggih, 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 nggih. Nggih. Oh, ayo. Nggih. Dene ngono ha niku. Dene Bathara Kresna menika lak ugi sesebatanipun ugi kathah nggih nami-naminipun. Dosa nami. Dosa nami ya. Sinten mawon niku? Bathara Kresna menika wonten ingkang sesebatanipun Lengkawa Manik, Lengkawa lajeng Manik. Padmanaba, lajeng Danardana, lajeng Harimurti, lajeng Sasra Sumpena, lajeng Kesawa. Nah, menika mila tiyang setunggal ning naminipun Kathah. pinten-pinten nggih. Kamangka saben asmanipun menika ngemu sasmita miwah pralambang. Inggih, leres mila menika. Lah edinipun. panjenengan mau ngendikaken ugi senebat Padmanaba. Nggih. Nggih. Ning kula ugi nate napa midhangetke radio pas wayangan wonten niku. Nggih. Padmanaba niku kok resi sing dados gurune Kresna. Kresna. Niku Nggih. dados pundi niku? Nggih, nggih. Kados wonten gayutanipun mila pancen. Nalika tasih Sri Kresna tasih timur, tawi tasih muda lan mila pancen sinaosa menika tedhak turunipun Nalendra namung Kresna menika ugi lare nalika timuripun lari nalika nemipun mila pancen lare ingkang remen menapa Talakbrata nggih ngembara lajeng Meguru. Kaleresan Meguru menika salah setunggalipun wonten guru ingkang bebisikipun utawi naminipun Sri Padmanaba. Lajeng nunggak semi. Oh, ngoten. Awit saking tresnanipun Sri Padmanaba lajeng asma menika dipun paringaken dhateng Sri Kresna menika. Lajeng Padmanaba menika mengku teges Padma menika Sekar Naba Padang. Awit kedulungan pusaka Sekar Wijaya Kusuma mila dados lantaran paring pepadang dhateng piyantun ingkang nandhang pepadang. Pusaka napa kula mau? Pusakanipun. Nggih, sik damel pepadang kula. Oh, Padmanaba menika. Sekar Asmanipun Sri Bathara Kresna. Oh, Oh, Sekaripun Sekar Wijaya Kusuma. Oh, Sekar Wijaya Kusuma. Cangkok Wijaya Kusuma. Ngoten nggih. Nggih, mila Niku menika. sing saged kangge gesangke nek wonten sing napa tiwas nanging dereng ditimangsanipun. Leres. Padma wau napa? Padma menika Sekar. Oh, Sekar. Kembang. Naba kuwi pepadang. Padang. Oh, wah. Leres iki Mas. Nggih. Padmanaba Sekar kang iso dadi pepadang. Apik ya. Diki Padmanaba. Apik aku. Apik ya. Wah, sae lho Dimas Sae niku. panjenengan. Diki Padmanaba. Senengan. Apik iki. Luwes. Nggih niku. Lajeng nalika nemipun. Nah, racak-racak napa wonten ing ringgit tiyang menika kados tiyang Jawi nalika semanten. Nggih. Asma alit kalian asma sepuh menika benten. Injil Nah, leres. Kok wonten menawi Sri- bedanipun nggih. Nah, Sri Bathara Kresna menika asma nalika sampun jumeneng. Leres nggih. Alhamdulillah. Rikalanipun Asma timuripun. timuripun Oh, nggih. sinten? Nah, ngaten menika. Asma timuripun nggih ingkang sampun ketelah biyen Narayana menika. Oh, Narayana. Wonten Raden ingkang Narayana. Raden Narayana wonten ingkang nyebatan Giwangkaton ngoten nggih. Oh, Giwangkaton. Giwang niku Giwang menika menapa Dimas? Giwang menika nggih kados dene menapa nggih? Katon menika nggih Katon ketingal nggih. Giwang menika nggih kados dene wujudipun yen cara nganu benda berharga menika. Oh, muganen kok giwang niku nate mireng suweng napa napa. Kuwi bahasa Indonesia yo. Ah, Bang suweng berarti ya. nggih. Suram-suram giwang kono. Ah, giwang kono. Menika Dewangkara. Oh, lah aku giwang kono kok. Oh, sing anu iki mau sing Diki Padmanaba. Diki Padmanaba.
Senengane wis ya. Dikipat monopo. Dewi Kipat Monopo. Sae lho menika. Nggih. Kangge nganu nama kerenipun Nggih. pembawa acara ngoten. Bersama saya di Kipat Monopo. Elok lho menika. Keren iku. Lajeng tiang sepuhipun sinten? Nah. Menika. Oh, Menika, menika nggih. Lajeng gadah sederek mboten napa putra Tunggal. napa Ah, enten nggih. kakang adinipun Oh, lak nggih. niku lak kudu janah. Wah. Nggih, leres-leres nggih, mbok pilih kangge nganu nggih. Nambahi pangertosan ngoten nggih. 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 Tiyang sepuhipun Bathara Kresna menika inggih ratu dados Ratu Mandura. Ing jejulipun Prabu Basudewa menika. Oh, Prabu Basudewa. putrane Prabu Basudewa. Menika kagungan kadang gunggungipun wonten 3. Menika kagungan menapa? Kadang sepuh menika Prabu Baladewa. Oh, kakange. Nggih, Nggih. Nalindra Mandura. Oh. Lajeng rayinipun nganu Dewi Wara Sembadra menika. Oh, Sembadra iki sebelah adine. Adine Nggih. Kresna. Nggih. Oh, lah. Baladewa niku lak ingkang Gantol kula. Ah. Bangsa gantol-gantol menika. Gantol kuwi mau. Oh, sing gantol niku. Sok Drawasi to menika. Sangke. Sing ngagem nenggala ngoten niku ta. Buan Nenggara. Nah, gitu. Kula Nang niku biasanipun sok nenggala yen mesti buka ngeten. lak dipun pusus sok lajeng. Wah, lajeng medal iki. Lah lajeng. Nenggala niku Nenggala tombak napa? Kuwi niku lak kadosnya mboten Kados pusaka yen yen dipun pusus menika dados ngeloler panjang. Wah. Saged panjang to niku. Nek kala mangsa arep ditanjakke nenggala iki wah wis Dawa. metu dhewe. Wah, niki. Kuwi rak manjing ning sarira. Leres nggih. Oh. Ya mboten pati-pati lega yen dereng ditamakke. Oh, ngoten. Wah nggih. Wah, niki berkaitan dengan Nenggala. nenggala niku. Apa ya, Mas? Sajake kok Tertarik. kok malah guyu-guyu karo Nenggala. heeh. Nenggawa sawetara Oh lak ngono. samangke badhe kapireng wontenipun pariwara. Oh, ngaten. Riat sawetawis wontenipun Wah. pariwara ingkang badhe dateng. Tenggo Dugi sawetawis. Nenggala. Nggih. Aktivitas Gunung Merapi di perbatasan Jawa Tengah. Nduk, lihat nih Nduk, Gunung Merapi erupsi. Ada apa sih, Bu? Lihat nih lo videonya. Ya ampun, Bu. Ini tuh video editan AI. Editan gimana? Ini loh dikirim di grup ibu-ibu. Ini itu video editan AI, Bu. Nih loh, kalau videonya dilihat secara cermat, orang-orang yang lari itu kelihatan aneh. Oh iya ya. Iya kan? Nih, aku cari berita terbaru, Gunung Merapi aman-aman aja. Makanya, Bu, jangan asal percaya aja. Kita harus cek sumbernya dulu. AI atau Artificial Intelligence bisa membuat gambar dan video seolah-olah nyata hanya dengan diedit melalui komputer. Teknologi ini sering disalahgunakan untuk menyebarkan berita palsu. Jadi, jangan mudah percaya dengan konten yang kita terima, apalagi kalau sumbernya tidak jelas. Selalu cek fakta, cari berita dari media resmi, dan jangan asal bagikan. Ingat, bijak bermedia itu keren. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Ih, berisik banget sih. Tuh, keren kan knalpot brong aku? Kayak gitu keren. Bikin sakit telinga tahu. Sekarang ada larangan penggunaan knalpot brong dengan sanksi sesuai pasal 285 ayat 1 Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang lalu lintas dan angkutan jalan loh. Jadi kalau kamu bandel terus nih, masih ngelanggar aturan, masih pakai knalpot brong, kamu bisa diancam kurungan 1 bulan atau denda 250.000. Syukurin. Ih, serem amat. Makanya nggak usah aneh-aneh, pakai knalpot brong segala lagi. Buruan, ganti sana knalpotmu. Tapi keren kan suaranya? Edo! Iya, ntar aku ganti deh.
Ayo tertib berlalu lintas dengan tidak melanggar peraturan lalu lintas. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Ih, kotor banget sih. Mana banyak genangan air, kaleng bekas di mana-mana. Duh, maaf ya, belum sempat bersih-bersih nih, lagi sibuk. Sibuk apa kamu? Sibuk mikirin kamu. Hei, sini aku kasih tahu ya. Kalau lingkunganmu kotor kayak gini, bisa jadi sarang nyamuk tahu. Apalagi nyamuk Aedes aegypti itu adalah penyebab penyakit cikungunya yang bisa mengancam jiwa. Mau kamu digigit nyamuk Aedes aegypti? Serem amat. Tapi kalau digigit nyamuk yang cantiknya kayak kamu, mau sih. Dasar ya, gombal mulu. Dah, buruan bersihin sana halaman kamu dari genangan air sama barang-barang bekas yang udah nggak kepake itu. Oke deh, siap. Demi masa depan yang cerah sama kamu, nggak cuman bersih-bersih halaman, bersih-bersih dunia pun aku mau. Pencegahan cikungunya dilakukan dengan menurunkan resiko terkena gigitan nyamuk. Salah satunya dengan melakukan pemberantasan sarang nyamuk melalui tindakan 3M+, yaitu menguras tempat penampungan air, menutup rapat tempat penyimpanan air, mendaur ulang barang-barang bekas yang bisa menampung air. Sedangkan tindakan plus yang dapat dilakukan untuk membantu 3M yaitu menaburkan bubuk abate pada tempat penampungan air, memelihara ikan pemakan jentik nyamuk menggunakan obat anti nyamuk, memasang kawat anti nyamuk di jendela dan ventilasi rumah, menanam tumbuhan pengusir nyamuk, menghentikan kebiasaan menggantung pakaian di ruang terbuka, memperbaiki saluran air yang tidak lancar, bergotong royong membersihkan lingkungan sekitar. Ayo, wujudkan lingkungan yang bersih, nyaman, dan sehat agar terhindar dari penyakit cikungunya. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh LPPL Radio Gemilang. Loh, katanya udah transfer, kok dananya belum masuk? Jangan sampai kamu mengalaminya. Sedang banyak nih beredar di luar sana modus penipuan bukti bayar palsu dari AI. Selalu cek mutasi rekening atau dompet digital untuk memastikan dana benar-benar masuk. Periksa detail bukti transfer, nomor referensi, tanggal, dan nama penerima. Apabila menemukan font tidak seragam, tata letak tulisan berantakan, warna teks tampak tipis atau berbeda, itu sudah pasti palsu. Aktifkan notifikasi transaksi di aplikasi M-Banking. Jangan mudah percaya dengan gambar atau screenshot saja. Laporkan jika ada kejanggalan atau indikasi penipuan. Jadi, jangan jadi korban selanjutnya. Waspadai bukti transfer palsu hasil rekayasa AI. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Hai Ki, selamat datang di Magelang. Akhirnya ya nyampe juga. Iya nih. Duh, capek banget nih aku. Ya udah yuk istirahat dulu. Udah aku bookingin hotel nih. Wah, di Magelang sekarang hotelnya keren-keren ya. Iya, bener banget. Tinggal pilih aja mau nginep di mana. Karena hotel dan penginapan di sini tuh udah banyak. Ini bisa menambah pendapatan daerah melalui pajak hotel. Dan pastinya pajak hotel untuk membiayai pembangunan daerah serta meningkatkan kesejahteraan masyarakat. Jadi, hotel dan penginapan-penginapan harus bayar pajak dong ya? Ya harus dong. Segera bayarkan pajak hotel, penginapan, losmen, dan homestay Anda sebelum jatuh tempo. Pajak hotel adalah pajak yang dikenakan atas pelayanan yang disediakan oleh hotel, dengan pembayaran termasuk jasa penunjang sebagai kelengkapan hotel, yang sifatnya memberikan kemudahan dan kenyamanan termasuk fasilitas olahraga dan hiburan. Pembayaran dapat dilakukan melalui teller, ATM, internet banking, dan QRIS Bank Jateng. Atau dapat dilakukan di toko modern dan e-commerce terdekat. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Badan Pendapatan Pengelolaan Keuangan dan Aset Daerah BPPKAD Kabupaten Magelang dan 96.8 FM LPPL Radio Gemilang. Borobudur Semawur.
96,8 FM LPPL Radio Gemilang Jendela Musik lan Informasi. Pinanggih malih wonten ing perangan ingkang angka kaping kalih sasampunipun rehat pariwara. Kala wau tasih sesarengan kula panjenengan sedaya midhangetaken lumantar giaran Gemilang FM. Dalu menika ngrembak babagan tokoh Sri Bathara Kresna ingkang samangke sekawit sampun kababar. Dene monggo para kadang mbok menawi wanci dalu menika badhe tuwuh pitakenan utawi panyarwe gayut kalian menapa ingkang kababaraken wonten dalu menika. Sepisan malih wonten ing nomor WhatsApp 08 gangsal 78 968 monggo kasumanggaaken. Saderengipun kalajengaken padatan salam-salam dhateng dulur-dulur. Oh, ngaten. Saking kawitan saking Desanto monggo. Monggo. Nggih. Kintun salam kagem para kadang-kadang kula, kanca-kanca seniman ingkang wonten Sawangan, Borobudur, lajeng Serumbung, anak-anak kula ingkang kula tresnani, sedaya kemawon boten kula sebat mbaka setunggal. Kula namung saged kintun donga mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan kesarasan, kawilujengan saha pinaringan rejeki ingkang lumintu. Amin. Alhamdulillah. Monggo. Kang, ayo Kang. Wah, jenengan kok. Nggih, para kadang kepareng ngaturaken salam rahayu kagem para kadang-kadang sedaya pandemen seni budaya mliginipun ingkang tansah manteng wonten ing Gemilang FM. Nggih. Kula nderek mangayu bagya dhateng panjenengan sedaya mugi-mugi anggenipun nglestantunaken seni budaya lan makarya sanes kala anggenipun makarya sadengah pakaryan saged lumampah kanthi lancar wonten alangan setunggal menapa. Ngaten. Nggih. Nah, dene kula idem. Lho. Lah kalih kamas-kamas kula menika wong dongane wis mungguh kabeh pancen wong urip niku sing diangkah mung tentrem rahayu. Akeh sedulure ampun to. Nggih, pakunipun wonten sak indenging praja utawi tlatah Kabupaten Magelang sak kiwa tengenipun Temanggung, Ngayuja lan sanesipun Boyolali ingkang nembe gerah dulur awake dhewe Mas. Oh. Sinten? Nggih, Ki Mas Bro. Mas Bro. Mas Bro. Enggal jangan pangapunten malah mboten saged sowan mriku. Menika tokoh ketoprak. Wah, iki kalau wingi anu kathah ingkang sami mertinju nggih. Mas Bro, lajeng Ki Joko Kentir. Ugi enggal paringi jangan sihat malih benjang saged manunggal wonten ing pahargyan. Tetap semangat Mbah Joko lan ugi Mbah Bro. Monggo kula tenggo panjenengan tartamtu enggal mantun malih. Lan sedaya para warga mugi tansah binerkahan karahayon. Amin. Gusti paring kasebatan. Amin. Lajeng wangsul dhateng babaran tokoh kala wau, Mas Kikis. Nggih. Dumugi napa wau? Nem-nemanipun naminipun Narayana. Lajeng tiyang sepuhipun Narayana utawi Giwang Katon. Nggih, kamasipun sampun. Nggih. Rayinipun sampun. Tiyang sepuhipun Sang Prabu Basudewa. Kamasipun sinten kala Prabu Baladewa ingkang rayinipun Dewi Sembadra. Nah, menika gayut kalian nem-neman sedaya putra ing pundi naminipun Mandura nggih. Putra-putra Mandura nggih ingkang bajeng Pak Sang Prabu Baladewa utawi nem-nemanipun Raden Kokrasana. Lajeng menika Raden Narayana utawi Giwang Katon. Lajeng ingkang
alit piyambak. Merenges utawi Nggih, Sembadra. Merenges utawi Sembadra. Merenges menika ugi amargi kulitipun cemeng Nggih. dados kados kamasipun. Oh. Memper kalian kamasipun, pakulitanipun cemeng. Nah, menika panggula wentah nalika semanten menika dipun gladi wonten ing kraton napa kados pundi ngaten. Dados mbok menawa wong jenenge anak raja nek dimajan ing kraton lak ya ora ngerti Nggih. Nggih wong wis akeh. Nggih. Ya wis gampangane wong sugih bondo. Menapa-napa enten nek teng kraton niku. Apa dadi wis sak golek guru rasah kudu metu. Mboten keweran ngoten. Ajeng kursus setir mobil teng kraton pun enten. Nah, menika kados pundi? Nggih. Kagem patuladan para kadang-kadang kaneman. Mila Prabu Basudewa menika putra-putranipun menika nalika tasih sami alit-alit utawi timur menika boten mapan wonten Kraton Mandura. Ngaten. Namung dipun titipaken dhateng abdi kinasih Demang Antiyogopa kaliyan Nyai Sagopi. Demang Antiyogopa kaliyan Nyai Sagopi. Menika wonten laladan wonten Kademangan Widara Kandang. Widara Kandang. Nggih. Dados menika malah Pak Demang ingkang ngopeni niki. Pak Demang. Malah ning desa nek leres wonten dusun. Mila mboten kok tanpa dasar mila anggenipun pun titipaken supados para kaneman menika ingkang kasebat kala wau supados saged caket kalian para kawula. Ngaten nggih. Sepisan menika lajeng ugi saged gesang ingkang sipatipun saged menapa langsung ngraosaken nek wong urip ki ora kepenak ngaten dados mila supados ngulinakaken prihatosipun nggih laras nggih. Sinaosa ngaten nggih Demang Antiyogopa kaliyan Nyai Sagopi menika anggenipun ngrengkuh dhateng putra-putra Mandura menika nggih kados dene putranipun piyambak. Nggih. Nika ingkang sepisan lajeng angka kalih ugi menika lak wonten cariyosipun amargi lare-lare menika dipun titipaken dening Demang Antiyogopa. Nggih, tegese ana alesane. Pawadan dasar ingkang maton menika amargi wonten perangan menapa nggih estunipun tunggal darah daging saking sanes Basudewa nanging saking garwanipun Dewi ingkang ketelah Dewi Maerah menika. Ibuipun Dewi Maerah. Nggih. Dados menika Ibu Dewi Maerah menika tasih garwanipun Prabu Basudewa. Nggih, menika tasih wonten sambetan kalian Demang. Nah, menika kacariyos Dewi Maerah menika lak garwanipun Prabu Basudewa. Nggih. Saderengipun wonten kedadosan ngaten menika kacariyos rumiyin Prabu Basudewa menika lak wonten babagan ingkang angka sepisan swasana bingah namung ingkang angka kalih swasana sisah utawi duh kita. Duh kita menika amargi nalika semanten ramanipun Prabu Basudewa nembe kemawon seda ramanipun Prabu Basudewa ingkang asma Prabu Kunti Boja namung sampun leleh kepraban dados pendhita Begawan Kunti Boja. Begawan Kunti Boja. Nika nggih seda lajeng sawetawis namung ugi kagungan raos remen tawi bombong amargi garwa-garwanipun sami mbobot. Dados garwanipun Prabu Basudewa menika mboten namung Maerah. Ngaten. Wonten pinten nggih? 3 menapa nggih? Ngaten. Salah setunggalipun menika ibunipun Baladewa, ibunipun Kresna, ibunipun Sembadra. Tetiganipun menika lak sami ngandhut. Menika to bapak setunggal ibunipun benten. Leres benten-benten. Baladewa, Kresna kaliyan Sembadra. Nggih, menika benten ibu. Benten-benten. Namung kula asmanipun lak kesupen menika. Benten ibu. Garwa ingkang kantun menika Dewi Maerah menika. Dewi Maerah menika kados dene menapa nggih kados dene dipun kiwakaken. Setunggalipun wekdal Prabu Basudewa niku badhe tindak dhateng wana ngupati kewan-kewan kangge srana syukuranipun mitoni putra-putra menika. Lajeng
singkating cariyos Prabu Basudewa tindak dhateng wana dipun dherekaken para punggawa. Sampun singkating cariyos lajeng bidal. Wonten cariyos sanesipun wonten Ratu Raseksa ingkang naminipun Prabu Gurawangsa. Prabu Gurawangsa. Nggih, menika sanget keyuyun kalian Dewi Maerah menika. Oh, mongko nembe Garbini kala wau nggih. Dereng, Oh, dereng sing- Gerbini. Dewi Maerah dereng Gerbini, dereng. nggih. Oh, ngoten. Dereng Gerbini. Dewi Maerah dereng Gerbini, Prabu Gurawangsa menika raosan kalian patih-patihipun Suratri Mantra. Menika yen kepengin mengku Dewi Maerah menika. Nggih. Lajeng nyuwun kalian. nggih, lajeng bidal madosi Dewi Maerah. Dilalah sumerep yen Prabu Basudewa menika tindak dhateng wana. Lajeng kagungan penggalian, wah aku tak membo-membo dadi Basudewa. Lajeng singkat cariyos manggi Dewi Maerah menika. Dewi Maerah saksampunipun prisa Prabu Basudewa kondur sangat bombong langkung-langkung kok jebul Prabu Basudewa menika nalika semanten kacariyos menika anggenipun tresna kalian Maerah kok benten datosipun kok katresnanipun tukul ngaten. Lah Dewi Maerah mangertos yen to Prabu Basudewa menika langkung tresnanipun rumaos mongkok bombong kok adat saben ki aku ki ora patek didengen kok aku iki kok saiki kok digatekke Gusti Prabu kok gatekke. Singkating cariyos lajeng kekalihipun manjing wonten nggih. menapa Dipun rengko kados panjen nggo niku nggih gambaripun nggih. garwa. Lajeng manjing wonten bangsal menapa nggih Palerman menika. Pagulingan. Pagulingan lajeng kekalihipun nindakaken Pakaryan. Takung putri. Nggih, saresmi, nggih. Singkating cariyos lajeng Gerbini. Lajeng tuwuh putra menika. Nggih, saderengipun menika wonten wana kala wau lak Prabu Basudewa dipun dherekaken rayinipun naminipun Raden Harya Prabu kalian tumenggungipun. Menika setunggalipun wedal saged pikantuk kanugrahan wonten cahya. Nggih. Tigang werni pethak cemeng kalian setunggal malih. Cahya menika lajeng oncat dipun tututi kalian Raden Harya Prabu. Kok lajeng tumuju dhateng negari Mandura. Cahya menika jebul manjing wonten garwanipun Prabu Basudewa. Nika putri-putri ingkang lajeng Cahya menika jebul nggih titisipun wonten Sang Hyang Basuki ingkang mangke dados Baladewa, lajeng Sang Wisnu manjing dhateng Kresna, lajeng Dewi Widawati mlebet dhateng Sembadra. Oh, ngoten. Sembadra pun tututi wonten mriku kok lajeng sumerep Prabu Basudewa. Dados kepapak sing membo-membo Nggih, membo-membo kala wau. Lajeng Prabu Basudewa pindha warni presa ngaten menika lajeng dening Prabu Arya Rukma dipun uman-uman lajeng dados Pancakara. Perang Pancakara Prabu Raden Arya Prabu kawon anggenipun Bandayuda lajeng Arya Prabu ingkang kawon ingkang mengsah kalian Prabu Basudewa ingkang pindha warni ingkang palsu. Nggih. Ingkang kawon ingkang Arya Prabu. Oh, ingkang asli malahan. Ingkang Prabu Arya Prabu menika adikipun Prabu Basudewa. Nggih, Arya Prabu kawon. Nggih, kawon. Lajeng matur kalian kangmasipun Prabu Basudewa menika ingkang asli. Lajeng Bandayuda. Bandayuda singkating cariyos ingkang pindha warni menika kawon lajeng seda. Kacariyos Patih Suratri Mantra menika presa yen to gustinipun seda lajeng wonten ing margi kepanggih kalian menika sampun seda to? Nggih. Seda lajeng prisa Dewi Maerah menika Prabu Basudewa duka. Kowe kok wis tumindak sedeng karo priya. Janipun badhe pun pejahi menika. Nggih pun dawuh lajeng Harya Prabu Rukma rayinipun Prabu Basudewa. Pun dawuh supados dipun pejahi kemawon wonten wana. Nggih, Raden Harya Prabu ngundi dawuh lajeng Dewi Maerah dipun
dherekaken dhateng wana. Badhe dipun pejahi. Nggih, ning Dewi Maerah dereng mangertos yen Nggih. pikantukan badhe dipun pejahi. Wonten wana lajeng Raden Harya Prabu Rukma menika nyariosaken kula menika janipun pun dawuhi kaliyan Koko Prabu Basudewa menika merjaya Kakang Mbok. Nanging kula mboten tegel badya kados pundi Kakang Mbok menika tetep pepunden kula. Banjur kepinggih sampun Kakang Mbok nggih namung wonten mriki kemawon wonten menapa tembung sakmenika pengasingan kemawon. Oh, nggih. Pun dipun tilar dhateng diasingke didelikke. Leres. Nggih. Jemput tilar, sampun tilar lajeng kacarios patihipun Gurawangsa ingkang mimba-mimba nggih. Ingkang naminipun Suratrimandra menika lajeng kepanggih kaliyan Maerah menika. Oh, nggih. Kepanggih kaliyan Maerah lajeng Maerah cerios yen aku ki janjane dibuang, aku ki sak janjane iki saiki iki ngandhut ning kandhutanku ki kedadian saka Prabu Gurawangsa sing mimba-mimba Prabu Basudewa menika. Lajeng kaliyan Suratrimandra dipun wah rengkuh dipun anu. Singkating cariyos lajeng Dewi Maerah menika ngandhut ning lajeng nglairaken lajeng seda. Oh sing Dewi Maerah seda. Nggih, seda. Lajeng putra kala wau dipun nameni kaliyan Suratrimandra naminipun Jaka Maruta. Jaka Maruta. Amargi lairipun Ponang Jabang Bayi menika dipun bantu dening pendhita raseksa. Menika namung mireng awit saking wonten angin ingkang paring sasmita mila lajeng pun nameni Jaka Maruta. Jaka Maruta. Pun asta kundur dhateng negarinipun Prabu Gurawangsa dipun openi dados ageng. Lah, sak sampunipun Jaka Maruta ageng menika lajeng dados Prabu Kangsadewa menika. Oh, Sengkapura ndak boten nggih? Sengkapura. Oh, Gurawangsa menika saking Sengkapura. Sengkapura leres. Lah menika Prabu Kangsa menika lak ngigit-igit amargi dipun kiwakaken kaliyan Prabu Basudewa lajeng nggadahi. Jane tetep diageni minangka putra jane. Napa dados pundi niku? Ya pun bucal menika kala kaliyan Basudewa. Mila lajeng tuwuh raos raos dendam utawi raos sakit manahipun mila lajeng prasapa utawi janji pokoke tedak turune Prabu Basudewa kudu tak pateni. Oh. Mila lajeng kaliyan Prabu Basudewa dipun singlonaken dhateng sing putra telu mau terus didelikke Kademangan kala Antiagapa nganti Sagopi kaliyan Demang sinten wau niku? Antiagapa. Oh. Terus menika jalaranipun kok dipun titipaken dhateng Kademangan menika. Oh. Lah lajeng Desanto gayut kaliyan karana menika ingkang midhanget menika tartamtu ugi wonten Bapak Ibu guru para-para ingkang tengen dhateng donyaning pasinaon lajeng mbok menawi dipun gayutaken kaliyan 7 kebiasaan anak hebat Indonesia wonten bangun pagi, beribadah, berolahraga, makan sehat, gemar belajar, bermasyarakat dan tidur cepat. Saking tresna menika apa yang lebih dominan dari 7 kebiasaan anak hebat menika? Napa beribadahnya lajeng bermasyarakatnya? Wah nggih ya mandat persasat sedaya menika dipun lampahi kalian pun lampahi. Oh ngoten. Nggih. Menika nalika nami-namipun rajin. Oh seneng beribadah nggih sae, tetulung bermasyarakat sae, sosialis sae. Beh. Lah nalika saya ya le tilem cepet. Wah jan sami niku. Nggih. Wah lah ya masuk niki. Dados sing samangke para bapak ibu guru monggo ing samangke mbok menawi badhe ngginakaken tokoh ringgit menika kagem tuladan yekti menggah para siswa wonten ing donyaning pasinaon maliginipun tataran SD, SMP monggo. Tuk sumberipun para-para menika. Wonten Mas Kikis, wonten Desanto ing samangke saged kontak personipun wonten. Nah, dados semangke dimenyo mboten kelangan kiblat. Yen to ing samangke namung dipun
awur kirang prayogi, Leres, karena kita sebagai seorang pendidik juga harus bertanggung jawab secara akademisi dan juga Moral. literasinya harus pasti. Najan to menika namung carita wayang, namun menika saged kagem patuladan. Leres. Nggih. Penokohannya bisa Leres. untuk contoh. Leres. Niku aku lak kudu buka to Mas. Lah iki mau apa iki mau sing Tujuh kebiasaan anak hebat. Pisan baleni aku. Ben menapa kemawon menika? Bangun pagi. Wah, anak hebat kudu bangun pagi. Beribadah. Beribadah. Not kapitayanipun piyambak. Manut kapitayan nggih, leres. Olahraga. Makan sehat, nggih. Gemar belajar, bermasyarakat, dan tidur cepat. Wah, apik niki? Nggih. Ora pancen sawengan nggih Mas. Digalakkan. Nggih. Oh, Dimenyo mangke Indonesia emas 2000 kawan doso gangsal menika nggih. Syukur bagi wayahe jenengan, putrane jenengan. Anake kula ini bukan hanya menjadi penonton, tapi menjadi pemain dan pelakunya untuk membawa arah Indonesia itu menjadi lebih hebat lagi. Wah, menika kula remen niku nek enten tokoh-tokoh ngeten iki. Apik, nggih. Tasih relevan nggih Dimas. Nggih, relevan sekali menika. Nah, pramila monggo Bapak Ibu saben-saben malam Kamis pun tengenaken saben tabuh 8:30 dumugi tabuh 12 ya Mas. Nggih. Midhangetaken giaran Borobudur Semawur. Karena wonten ing malam Kamis menika tartamtu badhe dipun orehaken maneka warna wewarah Jawi ingkang masih ada relevansinya dan ada korelasinya kagem putra wayah panjenengan sedaya nggih badhe nggayuh jangka miwah panjangkahipun. Nah. Monggo Mas iki, guys. Nggih. Niki lanjut. Babakan Kresna menika rak putra Mandura gitu. Leres nggih. Nah. Ingkang kula mangertosi kenging menapa ingkang saged jumeneng wonten ing Mandura namung Baladewa lan menika malah lenggah wonten ing Dwarawati. Nggih. Nah, menika perjalananipun kados pundi? Oh, nggih. Wonten ing cariyos Ringgit menika lak kacariyos Prabu Bathara Kresna nalika timuripun lak nderek Sri Padmanaba menika nggih pendhita menika wau nggih. Wonten perangan cariyos nalika jumenengipun Narayana dados ratu kacariyos lak Raden Narayana lak kelampah saged nyirnakaken Nalendra pundi Prabu Narasingha. Oh, nggih Prabu Narasingha. Singkating cariyos menika Prabu Narasingha saged dipun sedani dening Bathara Kresna nalika semanten cariyosipun menapa nggih Prabu Narasingha nggadahi sedya ingkang boten sae ngoten. Nggih. Lajeng kelampah dipun sedani lajeng Prabu Narasingha seda sukmanipun manjing dhateng angganipun Raden Narayana. Dados Prabu Narasingha wau napa nggih ugi sinebat Prabu Yudakala Kresna. Yen wonten pedalangan Gagrak Ngayogja Solo menika Yudakala Kresna. Oh, menawi Solo Yudakala Kresna. Yen wonten Mataram utawi pedalangan Ngayujan menika Narasingha. Oh, ngaten. Dados janipun menika ning cara panyebatanipun menawi Solo menika Yudakala Kresna, yen wonten Jogja Mataram Jogja menika Prabu Narasingha. Oh, ngaten. Yen Raden Narayana menika Bathara Kresna nalika timuripun lak wujudipun boten ngaten menika. Terus wujudipun nggih tasih ngginakaken menika jamang lajeng menika. Terus langkung persaja utawi sederhana margi tasih wujud satriya nggih. Lah Prabu Narasingha menika wujudipun kados ngaten menika. Oh, namung ngagem sampir. Oh. Nggih. Ngagem Praba, ugi ngagem sampir. Namung pasuryanipun gembleng utawi bromas kuning. Kuning sedaya biur. Pasuryan arah reksa nggih.
Napa saneh? Ngaten menika sami. Oh nggih to. Nggih, kok kula mboten beto ringgitipun Nggih, wonten. nggih. Persis Kresna ngaten menika, Oh. Sri Kresna namung ngagem Sampir. sampir. Oh. Terus pendhita. Dados upami teng pundi teng Ngayogja najan naminipun Narasinga. Narasinga ning namung mboten sanes raseksa nggih. ngoten nggih. Menika mangkenipun lajeng manjing sukmanipun manjing dhateng Raden Narayana menika. Nggih. Nyuwarga wonten mriku. Leres nggih. Ha mila lajeng Sri Bathara Kresna mboten ngersakaken kepingin nglenggahi kelenggahan wonten negari Mandura. Margi sampun ngrumaos. Nggih, Aku wis duwe kok. Wis ndek negara dhewe. Leres nggih. Selaginipun Dewi Wara Sembadra nggih wong yen cara Jawi lak yen piyai putri lak mila pajak. Nggih. Lah niki nun sewu. Najan to dados tokoh patuladan. Leres nggih. Mestinipun perjalanan gesang menika nyandung sejarah sing ya ora becik barang. Nggih. Dados wonten sisi baik mesti ana sisi buruknya. Nah, niki nggih. Untunge gitu. Untunge kuwi le dadi ora apik iki nalika enom. Nalika enom najan to rajin bangun pagi sembahyange tekun ya masyarakatane apik ning tau dadi begal. Oh, nggih Pak Santo nggih. Nah, lah begal nalika semanten niku lampahan napa menika? Nggih, menika lak to kacarios nalika gayuh putri nggih. Gayuh putri. Mila wong Narayana nggih cara tembung sakmenika tegak kok nggih. Nggih. Ya bagus micara gitu. Nggih cerdas dadosipun nggih. Nggih kados dene limrahipun lari nggih. Nah, dadi najan to lakone kuwi Narayana begal utawa Narayana ana sing Narayana begal, ana sing Narayana maling. Ning ora nyolong bodo donya terus sak geleme mboten niku iki ning sing dicolong nggih katresnan kula. Katresnan. Namung nggih kok nggih yen mila lajeng cara tembungipun kok kesanipun kok maling apa meneh namung kangge daya tarik nggih. Ning janipun Kresna menika kula aturaken mila pancen cerdas. Lajeng tumindakipun sae. IQ-ipun nggih ikil mila lajeng lampahipun alus. Nggih. Cara alus nggih. Nyolong ning ora ninggal tilak. Lan ugi mboten nuwuhaken raos tatu, tidak menimbulkan luka hati. Cara bahasa Indonesia ku kan mencuri. Ini mencuri hati. Dadi ampun salah tampa nek sinten Narayana dadi maling. Wah, dadi ditokohke kok jebul mah tau dadi maling. Nggih, dados mboten mencuri barang harta. Ugi mboten benten kalian tokoh ingkang dipun idolaaken. Dadi idolaaken iki piye to kuwi? Nggih, pokokne ning wis pokoke dadi idolane awake dhewe. Dadi idola. Khususe wonten ing tanah Jawa. Wiwit Jawa Barat nganti Jawa Timur, khususe nggih. Menika rak kados tokoh Sunan Kalijaga. Nggih. Tokoh Sunan Kalijaga menika saged timuripun nggih saged nyebaraken agami tauhid gitu, agami muslim ingkang saged dipun tampi estu para warga ing bebrayan. Nggih, ngoten. Ning nalika nem-nemipun ugi nalika tasih asma Sahid. Nggih. Menika ugi nate nglampahi dados begal nem-neman ingkang nggih tegese ya cara lumrah iki ya kenakalan remaja. Kuwi ya tau nglakoni. Leres nggih. Niku ya dadi kelingan sing wis-wis Mas nek ngono kuwi iki. Piye to kuwi? Ha iki biyen iki aku ki ya wis tau begal. Lah ya maling nyolong ngoten terus pundi? Nggih mboten nyolong nyolong bondo donya niku mboten. Ning nyolong katresnan. Wah. Sampeyan ora kenakalan remaja lho kae. Aku ora kenakalan dewasa lho kae. Aku kami wis usia kok. Wis tekan fasenya untuk ya wis lumrah nek cara lumrah wong omah. Dadi pancen walah ngono. Ning lak mboten ngrebat to? Wah, lho jenenge nyolong niku kudu ngrebut. Wong riyen nggih tak anu. Kula pun gadah anu niku
pacar polisi niku. Waduh. Polisi niku lak teng pundi teng Jakarta wis kono nek kebanan sing kon nulungi pacare. Tangeh lamun to niku. Lah cerdas to niku. Tegas, tegas cerdas. Nah. Wah, ayo polisi wis kalah karo cedak kalah karo MC. Wah, MC. Ini wong sifat Narayana kan Narayana. terus mataipun Narayana angke. Mencuri hati. Lah mencuri hati. Niku wau dadi ya niku mbiyen tak contoh. Nyatane nggih ya iso dadi niku Mas. Iso dadi? Dadi. Woing katresnan miji wujuding putra. Omah-omah tentrem ayem saiki iso ngrembaka. Wah, kena dicontoh iki ya. Kena dicontoh. Mila pun Mas Tani asmanipun dados Unggul Giwang Katon. Unggul Giwang Katon. Unggul Giwang Katon. Sae niku. Nggih. Mungguh. Ning menika lak pun meh wanci. Oh, ngaten. Dados dudutanipun monggo disanto mangke lajeng Mas Kikis ingkang paling dudutan. Iki karo adikku lanang Diki iki mau nanti to. Diki Patmonaba kala wau. Wedange wis nganti adem kok ngene. Wedange. Tele ora ado-ado. Nek malah ki joke. Nang ngisor wit pelem. Kados pundi Raka Mas? Oh, nggih dudutanipun. Nggih menika mligi kangge tokoh Sri Kresna menika mila pancen saged kangge tepo patuladan menggahipun bebrayan agung mliginipun para kadanganem. Bilih estunipun tekoh Sri Kresna menika pancen pantes dados tepo palupi utawi conto setunggalipun jalma menungsa ingkang kagungan watak wicaksana. Nggih. Lajeng yen tumindak menika mboten nate srogal-srogol. Dados sedaya mesti mawi petangan. Petangan menika tegesipun digelar digulung iki engko senajan to nuwuhake bebanten ning bebanten sing ora gawe kapitunan. Mila semuanya dengan perhitungan lajeng setunggalipun jalma ingkang cerdik utawi pinter namung kecerdikanipun boten kangge ngapusi boten kangge kepentingan pribadi namung kangge memayu hayuning bawana kangge bengkas angkara murka. Ngaten menika saking kula. Monggo Mas Kikis. Nggih. Aduh, niki aku wedange malah mutah gitu ya. Wah, wis. Mas Diki wae. Lah niki nek kula malah nyuwun kalian para kadang-kadang kula mliginipun ingkang remaja. Nggih. Nggih. Adi Narayana iki mbiyen ya tau dadi nom. Ning tansah tekun le budidaya kapinteran le sinau ngoten. Najan to njur melu-melu trene cah enom dadi ana kenakalan remaja ora apa-apa ning tesih enten adab. Nggih, tesih enten adab, tesih enten tata krama. Tesih tetep kudu bekti marang guru. Aja wani marang guru. Nggih. Merga guru niku lantaraning ngelmu, lantaraning kapinterane awake dhewe ya kapinteraning para bocah-bocah. Ngoten. Bekti marang guru, bekti marang wong tuwa lan tansah manembah mring Gusti aja kendhat miturut kapitayanipun piyambak-piyambak. Men bisa dadi raja lenggah ana ing negara. Nggih. Dadi panguwasa. Ngoten. Mboten kudu dadi presiden ning umpama saged kula ndukung. Matur nuwun. Nggih. Nah, menika para kadang sutresna budaya miarsa dudutan saking tok sumberipun pangangkah lumantar tokoh Sri Bathara Kresna. Nggih. Dene saking kula minangka pepuntaning adicara wonten kalodhangan dalu menika kapirit saking tokoh Bathara Kresna kala wau meskipun menjadi seorang yang mendapatkan kedudukan dan jabatan, silahkan gunakan jabatan dan kedudukan ini amanah sesuai dengan kodratnya. Jangan pernah menyalahi kodrat dan aturan. SOP-nya gunakan, pinter oleh ning ojo geminteri, landep oleh ning ojo genatoni, padang oleh
aja nganti blerengi. Wusana mekaten lan semanten wilujeng dalu pepanggihan wonten candhak kalodhangan ingkang badhe dateng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Matur nuwun, sugeng pinanggihan malih. Matur nuwun Desanto, Mas. Sami-sami.